Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang lain diem, aku tak ngobrol karo adike. Namine sinten? Ulum. Nama lengkapnya sinten, Dek Ulum? Muhammad Saiful Ulum. Muhammad Saiful Ulum. Alamatnya rumah mana? Bogor. Waduh, men Bogor Jawa Barat. Hotel. Bogor niku lho. Bogor ndino kene iki panggung sing mbok didingi kok. Bogor Jawa Barat, Dek Ulum. Bogor mana? Telaga. Oh, Bogor Telogowaru. Telogowaru enten Bogor. Oh ya wes, Sampeyan sekolah kelas pinten? Kelas 5. SD napa MI? MI. MI mriki lho. Bogore mriku, MI-ne mriku. MI-ne ten pundi, Nak? Mriki lho. Oh, sampean ten MI mriki. Nggih. Kelas 5. Sok diterusne mondok ten mriki nggih. Mboten. Lho kok mboten? Lah mondoke ten pundi sok? Teng Berjagung. Berjagung di. Oh, Bejagung kono. Nggih, ten kene Mbah Yai Matin. Nggih. Nggih, pinter sekolahe, mondoke kudu sing pinter. Cita-citane pengen dadi apa? Super bis. Oh, pengen dadi super base. Rapopo. Dek, kene apa kok pengen dadi super base sampean? Siap. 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 Wes sampean nek nyuper bis milih bis siang apa bis malam? Siang malam. Wah, siang malam berarti dadi omahmu ning dalanan berarti. Ram mulih-mulih. Nek siang malam ram mulih-mulih. Golek jurusan ndi sampean nek dadi supir bis nah? Jurusan sembarang. Wes, pokoknya supir bis nggih. Nggih. Siang malam. Kowe kok tertarik dadi supir bis mergo apa? Seru. Oh, serune piye nak? Serune. Hobi. Oh, hobi. Ya wes, nggih. Gak apa-apa, calon supir bis tapi kok cuwilik ngono wonge. Kuat apa ora nggawa bis? Biasane supir bis ki lemu-lemu wonge gagah-gagah kok. Ya sampe nek nyupir bis aja ugal ya. Mikirno karena di tanganmu ratusan penumpang itu nasib penumpang itu ditentukan oleh supirnya. Cocok. So, mondok nggih. Nggih. Mondok nggih. Nggih. Taman mriki kalih sinten? Kalih ibu. Sing pundi ibuke? Kacamatanan niku. Oh, sing kacamatanan kuwi. Bapake ten pundi bapake? Teng rumah. Ten rumah. Nggih. Bapake kok ora melok budal pengajian. Mboten. Kena apa? Wah apa ning omah? HP-nan. Oh alah, HP-nan. Sapa jenenge bapake? Hadiono. Hadiono panggilane? Hadi. Hadi. Wong bojone budal ngaji, anake ngaji, pakane HP-nan. Gek mung sampean budal mung bapake sampean HP-nan. Nggih. Ambek sapa ning omah? Sendirian. Sendirian HP-nan dhewe. Berarti ora waras berarti. Ambek guyang-guyu ngono. Sampean gak duwe kakak? Mboten. Adik? Mboten. Oh, berarti tunggal sampean. Nggih. Tapi pengen duwe adik. Mboten. Ya ora iso wong bapak HP-nan terus kok. Kon di adik piye wong ibu ditinggal HP-nan ae kok. Delok kowe ibu garing. Tinggal HP-nan ambek bapakmu. Wes pinter sampean calon supir bis. Bapake sampean supir toh? Mboten. Napa penggawean kerjaan? Bengkel. Oh, bengkel. Lha sampean kok ora pengen dadi bengkel ae? Mboten. Kena apa? Susah. Oh, susah. Ya wes, mbok berarti bapakmu seneng susah. Saiki apa tampil apa sampean? Pidato apa azan apa selawatan apa nyanyi apa? Selawatan. Iso apa piye? Saged. Selawat apa? Aska. Ayo, Aska taslimi. Ayo, ulum. Yuk. Aska taslimi toda ilaika ya Taha wa salatul bari al-bari yatara alaika ya Taha jita bil khairi ya Nabi
wattinil yusri ya nabi ji'ta bil khairi ya nabi wattinil yusri ya nabi maya tukuta fazawafalas. Tepuk tangan. Aku ngene iki seneng bocah cilik iso selawatan ngene iki. Umumnya kan selawatan apa ya? Sunan Gresik Maulana. Tapi gak ngono alamate. Apa ngono wis cetha jane selawatan kok alamate. Nyanyi kuwi jenenge. Selawatan ya Allahumma sholli sallallahu koyo ngene iki selawatan. Ini dikai siiran-siiran isine nasihat. Maneh ta, Pak. Lenteng tahuan dan lenteng sate kuwi dudu selawatan, kuwi jenenge departemen perbadokan. Selawatan kok lontong tahu. Kuwi sing selawatane ya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kuwi selawate. Ngono, ndane iwak teri. Sing iwak bandeng, sing iwak teri, sing iwak apa? Kuwi nyanyi, sing iwak hiyu, sing iwak lohan, sing. Jos, njaluk sarung ora? Nggih. Sarunge cap apa? Cap mangga. Cap mangga. Sampeyan kok ngerti sarung cap mangga ngertine teko ndi? Ngertine teko YouTube. Oh, teko YouTube. Berarti ngerti YouTube apa? Apa jenenge? Ngerti. Apa? Anza channel. Anja channel. Wis subscribe apa burung? Mpun. Pun tenang. Ibu ya subscribe. Nggih. Bapakmu Supe. Bapakmu ra cetha. Paling sing didelok bapakmu YouTube apa? Tayub. Nek karaoke, delokno bapakmu ngono HP-ne. Oh, Diono. Gawe sarung. Ayo kata-kata sarung mangga. Ayo Lung. Sarung mangga, sarungnya apaan Za? Sarungnya dipakai, mangganya dimakan. Pangan sak pelok-peloke. Cocok. Tak sangoni. Nah, cair kok. Cair, sarungnya dipakai. Ayo, sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya apaan Za? Sarungnya dipakai, mangganya dimakan. Sak pelok-peloke. Wis cocok. Wis gantian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun nang ulum sing pinter ngajine sekolahe. Alah buane seneng alah. Buane seneng Oke, duwe aja kena buem Lah nggo blonjo sampe buem. Pek dhewe. Sarunge bereng aja kena Diono. Nomah HP-nan kok mbok sarung. Ayo siapa mana? Satu lagi ayo. Cewek, ayo sini Dok. Gantian yang cewek sekarang. Alah, cah kene iki pinter-pinter tibake. Ra kaya sing tuwek. Ayo. Ayo salam dulu sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu suaranya serak-serak basah. Kamu namanya siapa? Dihatan Naya Ramadhani, biasa dipanggil Diha. Diha. Cah saiki lho jenenge ngono. Padahal Mbah Doe lho jenenge sapa? Paenah. Dihatan Naya Ramadhani biasa dipanggil Diha. Kamu kalau manggil orang tuanya ayah, ibu, ayah, bunda, bapak, ibu, papa, mama, manggil ya? Bapak, ibu. Oh, bapak, ibu, tenan. Bapak, mboten ayah. Ibu, mboten mama. Mboten. Nah, cocok we, cocok. Ibu, cocok, rasa kemenyek. Mama. Lah, wong telaga waru. Mamamu nanti, mama bedet iwak di belakang. Papa lagi nimpali teletong. Diha, rumahnya mana? Senori Meraura. Loh, Senori kamu. Kamu kesini sama siapa? Bapak, ibu, sama kakak. Bapak, ibu sama kakak. Naik kapan nak tadi?
Sepeda. Berarti 2 sepeda motor. Nggih. Kamu sama bapak apa sama ibu? Sama ibu. Sama ibu. Terus bapak sama kakak. Nggih. Kakaknya cowok apa cewek? Cowok. Oh, kakaknya cowok. Kamu sekolahnya kelas berapa? 4. Kelas 4. Kamu udah kenal Abah Hamzah? Udah tahu? Taunya dari mana? YouTube. Dari YouTube. Terus ketemu Abah Hamzah baru sekali ini. Nggih. Seneng nggak? Seneng. Kamu udah pernah lihat di YouTube? Pernah lihat di TikTok? Nggih. Pas Abah Hamzah lagi ngapain? Ceramah. Pas lagi ceramah. Nah, ibumu juga suka nonton ceramah ya Abah Hamzah? Nggih. Bapakmu? Nggih. Makanya iki cocok kira kaya Diono. Iki sak ibu sak bapak sak kakak budal kabeh. Kandhani lum. Bapakmu kandhani. Bapak salame Abah kandhani, salame Abah Hamzah. Ngaji udah HP-nan nae. Ini awan bengkel nih punya HP-nan nae. Cocok kamu. Kamu sekolah kelas berapa? Sekawan. Kelas sekawan, SD apa MI? MI. MI. Ya, nanti mondok enggak kamu? Pengen mondok betul? Nggih. Bener. Nggih. Pengen ngafalin Quran? Nggih. Saat ini wis mulai ngapalno dereng? Sambung. Sampun. Ketara, wajah-wajah yang mengandung Al-Qur'an ini ketara. Sudah dapat berapa yang udah dapat berapa ngafalinya? Setengah. Setengah apa maksudnya? Setengah jus. Oh, setengah juz. Itu juz berapa itu? Jus 1. Oh, juz 1 dapat setengah. Juz 30-nya sudah hafal belum? Sambung. Ampun. Juz 29? Belum. Oh, belum. Juz amannya sampun nggih? Sambung. Coba sekarang baca surat At-Tariq was-sama'i wat-Tariq, ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ngandel aku, ngandel. Bismillahirrahmanirrahim. Lesan nek kulino maca Quran ngene iki. Lah kayak kan lesan kulino rasan-rasan ya lha. Aduh. Lanjut. Wassama'i wat-tariq. Wa ma adraka mat-tariq. An-najmus saqib. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Falyanzuril insanu mimma khuliqa mimma dafiq. Yakhruju min bainis sulbi wat taraib. Udah cukup sayang. Apa udah percaya kok kamu hafal? Tepuk tangan. Iki sayang dudu anake wong Telaga Waru. Iki anake wong Senori. Wek. Anake wong Nori, ra anake wong Telaga Waru. Kamu mau tampil apa? Solawatan. Selawatan. Kamu selawatan juga bisa? Bisa. Salawat apa sayang? Tahirul qalbi. Tahirul qalbi nakiyun dzakirun. Suaranya kamu serak-serak, tapi sebenarnya kamu nada tinggi kuat kok. Ayo coba. Tahirul qalbi nakiyun dzakirun lillah. Al-Mustafa Safiyun Sallallahu alaihi lillah. Akhlaquhu wa sifatuhu subhana man sawwa. وقدوتي وحبيبي والدعوة الناجح يا رسول الله يا حبيب الله فاكتب لنا نلقاه ندعوك يا رب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه صلوات الله عليه. Nah, tepuk tangan. Bocah ngene iki sing perlu dirumati bocah ngene iki. Ngajine iso, maca Qur'ane iso, mulai ngafalin. Lanjutkan sayang ya, ngafalin Qur'annya ya. Nanti kamu jadi hafizah. Nanti mondok ya kamu ya. Suarane bagus, sholawatan, fasih, ra kaya anak.
roy duit anakmu ngono to modele ya setel karo mbokane. Ngene iki sampean tak pengen di anak sing model ini maca Qur'ane fasih bener, bacaannya fasih, sholawatan iso. Kamu di sekolahan ranking berapa sayang peringkatnya di kelas? 2, 3 biasanya ya? Paling sering ranking 2. Loh kan bener aku paling sering ranking 2 ketara ra kaya anak anakmu ranking 17 apa ngono kowe. Yes. Terus sayang nanti ketemu apa lagi keren kamu suka aku kayak sarung nanti kasihkan ayah sarungnya ya. Sarungnya coba apa? Mangga lah, anak kecil aja tahu kok. Ayo sarung mangga, kata-kata dulu ayo. Sarung mangga, sarungnya apa anja? Gak sarung mangga gak bahaya tak? Tahun 2024 gak sarung mangga kok. Pekok. Top, ayo satu lagi kata-kata sing lucu sayang. Ayo sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarungnya para janda. Sarung mangga disukai para janda. Tak paringin sayang, paring no. Top. Terus tiha nanti ketemu lagi sama Abah ya. Nanti ketemu lagi sama Abah, keren kamu. Suka Abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jamaah, kula nyuwun ngapunten sanget. Sampeyan sakniki tasik ten alam donya. Nek sampeyan sregep kirim donga kangge keluarga, kangge guru ingkang sampun seda, mangke giliran sampeyan seda, mati ngono ae Tlaga Waru kok seda. Engko yo akeh sing ndongakno sampeyan. Mergo saiki sampeyan sregep kirim donga kanggo sing wis mati. Sok giliran sampeyan mati, kathah sing ndongakno sampeyan. Lah nek saiki sampeyan sik nang donya, sampeyan rasa-rasen kon kirim donga. Apa maneh ra tau ndongakno keluarga, ra tau ndongakno guru-guru sing pun sami seda. Niku benjang wayahe sampeyan mati. Ya ora enek sing ndongakno sampeyan. Kirim donga, ndongakno tiyang ingkang sampun seda niku bathi sampeyan. Bathine napa? Sampeyan genti didongakno malaikat. Nek ana wong kirim donga ndongakno wong sing wis mati, mongko wong mau bales didongakno malaikat walaka mislu ma da'autahu. Jadi lek enek wong Tlaga Waru kok ngirimi donga keluargane to sinten sing wis mati, niku wong Tlaga Waru didongakno malaikat padha karo dongane wong Tlaga Waru ten ngene tiyang sing pun pejah wau. Misale Pak Lurah rawuh mboten Pak Lurah? Oh niki nggih. Niki kan sekedap melih badhe seda. Lho, wong sedaya nggih namung sekedap kok ten donya. Niki sandinge Pak Lurah niki nggih sekedap melih badhe seda. Bib Soleh niki nggih sekedap melih badhe seda najan sek enom. Kula nggih tapi dhisikan Bib Soleh. Manut. Contoh mawon kok. Misale sampean kok ndongakno, ya Allah, muga-muga Habib Soleh jenengan ngapura dosane Gusti. Wong wingi lho tasik sholawatan ten ngene Tlaga Waru. Saniki kok wis mati. Contoh bae contoh. Jenengan ngapura kesalahan-kesalahane. Lha ngoten niku malaikat ndongakne sampean. Sampean kok apik ndongakno Habib Soleh. Sampeyan yo tak dongakno yu muga-muga dosa-dosa sampeyan di ngapura Gusti Allah. Sampeyan donga maneh. Ya Allah, dereng enten kok lurah sae kados lurah. Sapa jenenge? Narto niki ya Allah. Pokoknya selama nggadahi lurah Narto niki masyarakat nggih remen ngono. Lurahe gelem torok. Pajeke wong sak Tlaga Waru dibayari kabeh. Lah kok endek umure. Lagek rong periode kok wis mati.
Mugi-mugi jenengan welasi Gusti. Ngono ku sampean yo bales didongakno malaikat. Iya yu kowe kok apik ndongakno lurahmu. Awakmu yo tak dongakno muga-muga diwelasi Gusti Allah. Lah batine ten pundi? Dongane malaikat niku mesti mandi, mesti diterima Allah. Sama noleh dongane malaikat, mesti mandi, mesti diterima Allah. Sedangkan dongamu urung karuan mandi. Ngono lho. Bati. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus maneh pentingnya ngeten. Bu, nyambung kalih sing sampun kapundhut niku penting. Jenengan ngertos wit, ngertos mboten? Allah ya Karim, kok gak semangat to kena udan ngono ae. Ngertos wit mboten? Nah, ngoten soalnya tiyang nggen kula nek ngarani pohon. Wit rungokno to. Itu ada akarnya apa enggak? Lah ngono, ben ngerti bahasa Indonesia. Akar niku bahasa Inggrisnya the oyot. Wit niku wonten oyote napa mboten? Wonten. Oyote ten pundi? Suwe lek nang ngisor. Maksude oyote kependem lemah. Gini apa nggih? Nah, jadi pohon itu pasti ada akarnya. Akarnya tertanam di dalam tanah, kependem lemah. Nah, kemudian pohon itu bisa tumbuh, terus dia bermodot. Modot itu bahasa Indonesia ini apa? Tumbuh gitu, wah, modot. Bermodot, kok tinggi dhuwur. Pancene ora kabeh basa Jawa iki nek dibasano Indonesia. Ngono lho. Mangan bahasa Indonesiane makan, nek gayemi. Lho ora iso to. Nyemil eneng. Tiba jatuh, nek tiba kejelungup. Jatuh menjelungupkan diri. Menek memanjat, nek menek celingkrik. Mosok memanjat bercelingkrik. Nguyah bahasa Indonesia ini yang kencing. Lah nek nguyah anyang-anyangan. Mosok kencing mak-cerit ngono. Iki kok. Pohon itu bisa tumbuh kemudian bermodot. Dia tinggi, besar, keluar daunnya, ada dahan, ranting, terus ada kembang, jadi buah. Itu dia dapat setoran. Setoran dari mana? Dari oyot. Ndi oyote? Kependem lemah. Jajal, umpama wit kuwi ora oleh setoran teko oyot sing kependem lemah kuwi, tegese wit kuwi kok ora sambung karo oyot, kira-kira saged urip napa mboten? Saged tuwuh napa mboten? Sing banter saged modot mboten? Saged dhuwur gedhe mboten? Metu godhonge mboten? Metu kembange mboten? Metu buahe mboten? Ora iso, soale ora sambung karo oyot. Iki gambarane kula sampeyan sing sek manggon ning alam donya karo wong tuane, mbah-mbahe, buyut-buyute, guru-gurune, kiyaine, bunyaine sing jasate wis kependem lemah kaya oyot. Kula sampeyan urip no alam donya iki nek pengen entuk dukungan sing kuat, nek pengen manfaat barokah uripe, kudu gelem sambung karo sing do wis kependem lemah jasate. Ibarat uwit nek pengen urip tuwa gede agrom
metu wae wit kuwi kudu gelem sambung karo oyot. Ana wit kok ora gelem sambung karo oyot, kira-kira nasibe pripun? Nek ora garing mesti bosok. Nggih napa nggih? Wit kok ora gelem sambung karo oyot, kuwi nek ora garing mesti bosok. Wong Tlaga Waru ibarat wit isih nang donya, lho kok ora gelem sambung karo oyot, ora sambung karo wong tuane, mbah-mbahe, buyut-buyute, gurune, kiyaine sing jasate wis do kependem lemah kae. Tegese wong Tlaga Waru sik nang donya kok ora gelem sambung karo keluarga lan gurune sing wis no alam kubur, kuwi gambarane kaya wit ora sambung karo oyot. Nasibe wong Tlaga Waru nek ora garing ya para bosok-bosok sedaya. Lho ngono kok ora gelem kirim donga, ora gelem ndongakno nanggone keluarga sing wis kapundhut, garing nasibe sampean. Mula aja kaget ana wong kok uripe ora barokah. Kadang-kadang duite akeh tapi nggak ada ketentraman, nggak ada kedamaian, nggak ada kebahagiaan. Mungkin salah satu sebabnya ora sambung karo oyot. Sopo oyot kuwi? Sing jasate wis do kependem lemah. Ya wong tuane, mbah-mbahe, guru-gurune sing pun sami sedo. Paham mboten? Nah saiki ana sing ngomong ngene, penak ya dadi kiai kaya Yai Mustajab, Yai Ali Masyuri, wis kapundhut suwe sik didongakno terus diholi, sing dongakno akeh. Pancene sak ngertiku sing diholi niku ya wong apik, ulama, kiai, sak ngertos kula lho. Kula ceramah mulai tahun 2007 sampai tekan saiki niku nggih nek enten undangan hall ngoten niku saeling kula nggih sing diholi mesti wong apik, ulama, kiai. Kula dereng nate nekani pengajian dalam rangka peringatan haul Germo, urung tahu. Lah ana sing ngene kok penake dadi kiai. Jal wi delok wis duwe santri sak pirang-pirang, muridé akeh. Kuwi no pondok kuwi wis berjuang mulang murid-muridé, mulang santri-santrine wis ganjaran tok. Ning masyarakat ya ndidik masyarakat, bina morale masyarakat, ganjaran tok. Sik diundangi rono rene kon pengajian, kon ceramah, kaya terus oleh pikiranmu iki lho. Ganjaran. Oleh boh kok amplop ae. Oleh ganjaran, oleh barokah. Lho, penak. Ngono nek wis mati isek diholi, dongakno santri-santrine, murid-murite, putu murite, masyarakat do muelok ndongakno kabeh. Penak dadi kiai. Lho ngene. Pancen kiai niku butuh dongane wong akeh. Soale kiai niku nggadah tugas berat. Napa tugas berate kiai? Kiai niku benjang mboten nangsal mlebu swarga sik nek santri-santrine, murid-murite, jamaahe dereng beres urusane. Jadi nek murite, santrine, jamaahe wis beres urusane do mlebu swarga kabeh, kiyaine lagi entuk mlebu swarga. Mergo kiai wis kadung diplot dadi ketua rombongan. Ketua rombongan ini ora oleh mlebu bis dhisik nek anggotane rong mlebu bis kabeh. Nggih napa nggih? Jal kae nek ape ziarah rombongan numpak bis ngono kae le.
Ketua rombongan yang goleki anak buah sik kok. Wis komplit urung? Kurang loro. Sopo? Mbak Ti karo Mbak Tun sik nguyoh. Ngono ketua rombongan yo golekino WC kok. Dinteni tibake ra nguyuh tok, mencret tok Mbak Ti. Lah sing Mbak Tun keturon. Ya angger wong loro ki urung munggah bis, ketua rombongan yo ora oleh mlebu bis dhisik. Nggih napa nggih? Tanggung jawab. Oh dadi ketua rombongan kok anggotane urung munggah bis dhek ndisiki. Mlebu no kursi terus turu ngorok. Ketua rombongan bento. Kiai iki dadi ketua rombongan. Dados Mbah Yai Mustajab, Romo Yai Masyhuri niki benjing ora oleh mlebu swarga sik nek santri-santrine, murid-muride, terus masyarakat Telaga iki urung do mlebu swarga kabeh. Abot resikone. Apa maneh kiai sing bagian ceramah tekan dindi. Ceramah tok nggone Kalimantan, ngenteni jamaah Kalimantan, ngenteni jamaah Sumatera, ngenteni jamaah luar negeri, tambah suwe. Mulane yo pantes nek larang kuwi. Dadi menengo iki suwe prosesnya. Cuma Pak Lurah, swargane yo luwih HP. Ngono luwih kelas. Soale kiai kok swargane yo luwih kelas. Tunggale niki lho. Bu. Yo. Kanjeng Nabi mawon nyuwun didongake kok. Nek pesen ten ngene sahabat-sahabat, kowe nek ndonga aku katutne. Lho, kapan leh ndongakne Kanjeng Nabi? Lho sampean sholawatan niku ya ndongakno Kanjeng Nabi. Allahumma duh Gusti Allah sholli mugi paring rahmat takzim panjenengan. Wasallim lan mugi paring robo keselamatan panjenengan ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan sholawatan kuwi ndongakno Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi apa butuh didongakno? Nggih. Mergo Kanjeng Nabi niku nggadah tanggung jawab berat. Punya tugas besar, punya tanggung jawab berat. Apa itu? Kanjeng Nabi kepingin sedaya umate mlebu swarga. Ini perjuangan luar biasa. Apa maneh merjuangno wong Telaga sing nakal-nakale ra karuan. Ki karepe Kanjeng Nabi ki Telaga mbok wonge rambut jaji ngene iki. Iki kudu mlebu swarga kabeh. Bu. Lho. Lah niki manfaate sampeyan sholawat ndongakno Kanjeng Nabi niku mangke balike tenggene sampeyan dhewe. Kanjeng Nabi niku ibarat wadah ngoten wis penuh isine. Lah sampeyan sholawat ndongakno Kanjeng Nabi niku padha karo ngiseni adah sing wis akhire amber. Lah amberane niku balike nang sampean. Penting nek amberan teko Kanjeng Nabi mesti bersih, jernih, bening, suci. Mergo amberane Kanjeng Nabi. Lah nek amberane Pak Lurah kuwi padha karo amberanku reget. Ya to Pak Lurah? Alah ngomong yo nae lho. Abot men. Nek amberane Pak Lurah padha karo amberanku reget Bu. Koloe Lurah, koloe Abah Hamzah reget. Lah nek koloe Kanjeng Nabi, amberane Kanjeng Nabi bersih, bening, jernih, suci, nggo ngrojok kotor-kotore kula jenengan. Niku pentingnya sampean maca sholawat ndongakno Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi iki ibarat adah wis bek isine. Sampeyan dongakno padha karo sampean ngiseni adah sing wis bek
amber. Lah engko amberane balike nang nggone kula sampean. Amberan teko Kanjeng Nabi kuwi resik, bersih, jernih, bening, suci. Saged ngresiki reget-regete kula sampean. Alhamdulillah. Nah ngono Bu. Lah ini Kanjeng Nabi niku benjing kan punya tugas berat. Aku dongakno. Awakmu lek ndonga aku katutno. Soalnya aku ki duwe tugas berat. Kabeh umatku kudu mlebu swarga. Mulane benjing Kanjeng Nabi niku mlebu swarga pertama. Sing buka lawange swarga niku Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi melebet ngecek kondisine swarga. Ditingali kali Kanjeng Nabi, wah iki sing swarga apik-apik iki nggone kiai-kiai no kene iki. Kowe modele kok kaya ora ngandele tak antem jero lho. Kok terus iki kene wis dicek kabeh wis ditepak-tepakno, Kanjeng Nabi medal meneh. Wah apa kok medal meneh? Madosi umate. Umatku, ayo mlebu swarga kabeh. Kanjeng Nabi goleki iki ndi yo wong Tlaga-Waru kok ora ono sing mlebu, sak lurah-lurahe kok ora ketok iki. Padahal wong Bojonegoro wis mlebu swarga kabeh. Lurah iki kena urusan pajak to apa to yo kok. Paham Bu? Nah maneh lek enten lare mati tesih halit, tegese lare mati dereng balek, termasuk mati sik bayi bareng ngoten niku Bu. Pokoknya enek cah cilik mati, bocah mati cilik urung balek niku nek cara mriki nggih ngangge disolati terus ditahlili terus 3 dinane 7 dinane 40 1 pendake ngoten apa mboten? Nah bener kuwi ulang-ulangane Mbah Yai kuwi bener. Soalnya kadang enek sing ngomong ngene, "Ya apa cah cilik atik di slameti bareng wis karuan nyoto-nyoto swarga kok." Kan cah mati cilik mesti swarga. Ya apa dislameti? Rasa dislameti wis swarga, Pak. Lha iki wong oon sing ngomong ngono. Ketara ora tau ngaji wonge. Senajan mati sik cilik, kuwi ya penting dikirimi donga, ditahlili, dislameti. Kena apa? Saling ini bocah sing mati cilik niku sampeyan no akhirat yang duwe tugas berat. Apa? Goleki wong tuane. Bocah sing mati cilik niku benjing nggih manggone ten swarga. Orang ngira mlebu neraka, soalnya dekne ra duwe dosa. Wong dilebokno neraka iki kan mergo kakean dosa kaya wong Tlaga-Waru kene. Mbah, aku ora diundang neh no kene yo golek desa liyane Pak Lurah kok. Modele kok kaya mangkel ngono nek tak lokno. Wong dilebokno neraka ki kan mergo kakean banter sayang. Wong dilebokno neraka ki mergo kakean kuwi tambah ngurusi bakul kipas ora ngurusi aku. Melok bakul kipas ngono. Bakul kipas yo endel. Diterusnya betul. Lihat aku dong, nggak gampang loh bisa ketemu sama aku. Nanti kamu nyesel kalau nggak kamu manfaatin. Banyak kok yang pengen deket sama aku. Kamu sekarang udah deket sama aku, udah bisa ketemu sama aku, kamu sia-siain. Belum tentu setahun lagi bisa ketemu sama aku. Halo? Halo? Leh, rungokno sayang. Bocah sing mati cilik orang ngarah mlebu neraka. Mergo dekne ra duwe dosa. Dadi manggone ten swarga, nggih. Tapi no swarga ora oleh jatah apa-apa. Soale dekne urung duwe amal apik. Wong urung kecathet. Mlebu swarga ki urusane Gusti Allah. Tapi kenikmatan yang didapat di surga iku hasile amal. Lah bocah sing mati cilik kan dhek urung duwe amal. Nggih napa nggih? Lah terus piye nasibe? Lho nang swarga ya cilik ae ngono. Terus jatahe
melok wong tuane. Lah nek wong tuane mlebu neraka piye? Le cah kuwi no swarga dadi anak terlantar. Lha wong tuane nang neraka kok cah yo terlantar no kono. Lha terus nasibe piye? Tenang, kok ditampung nang gone yayasan. Nah kuwi ketua yayasane Nabi Ibrahim. Aku krungu kabar ngono. No kono ki enek yayasan, ketua yayasane Nabi Ibrahim. Nah, sing wong tuane mlebu swarga, iki bocah iki cara jatah-jatah swarga nggih melok wong tuane. Nah, mulane bocah sing mati urung balik, mati cilik, kuwi ora iso ayem nek urung petuk wong tuane. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah hubungane apa karo ditahlili, dislameti, dikirimi donga? Ngeten. Bocah sing mati cilik kuwi nek ditahlili, dikirimi donga, dislameti, kuwi bocahe dadi cerdas tur lincah. Sok mben nek goleki wong tuane no akhirat cepet petuk. Mergo bocahe pinter, cerdas, lincah. Goleki wong tuane set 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 mae to Pak Narto bocahe cerdas lincah. Lah nek ora dislameti, ra ditahlili, ra didongakno, kuwi bocahe ontur kelemar kelemer kaya anakmu. Bu, goleki wong tuane iki ra temok-temok. Bayangno to, miliaran manusia ngumpul dadi siji no akhirat. Mulai manusia pertama Nabi Adam sampai manusia terakhir ngelumpuk dadi siji. Lah bocah kuwi goleki wong tuane. Jajal. Saiki le. Wong nglumpuk sakmene ae lho, nglumpuk sakmene. Cah cilik golek ibukane kadang-kadang kangelan apa maneh pas seragam misalnya. Buke iki nondi mumet ora petuk-petuk. Iki wong sakmene tok. Lah somben no akhirat iki wong sak donya. Mulai Nabi Adam manusia pertama sampai manusia terakhir ngelumpuk dadi siji. Lah bocah ki goleki wong tuane, nek ora tau didongakno, ora tau ditahlili, ora dizikiri, ora dislameti, bocah goblok, kelemar-kelemmer, ngoh. Goleki pakane, goleki ibukane ra petuk. Nang donya ki wis enek gambaran kok Bu. Padha-padha anak ya, bocah ki ana sing pinter lincah, ana sing goblok nang modele lemot. Mbah anak mbok tipe sing ndi? Enek bocah ki pinter lincah. Cung, celuk bukane. Nggih, Bu. Ndek rene sedelok, Cung. Nggih, Bu, wonten napa, Bu? Nata toko sedelok, Cung. Buke tukokno lombok. Bapakmu ki lek njaluk nyambelno. Lomboke wis garing ngono, lombok garing ngene iki bapak merasa seneng. Oke, anak ibu pinter. Pundi ya terane? Dikai dhuwit tumbas pinten, Bu? Seprapat ae. Jerantal budal. Cah pinter katik lincah. Diluk wis teko. Iki Bu lomboke, oleh lombok tenan. Langsung nyambel to Bu ane. Anjane anak iki wis pinter, lincah. Eneng bocah iki wis goblok, lemot ngono. Diceluk. Cong. Pak. Cong. Pak. Klemer. Foto Bu. Lah eno toko sedelok ya. Bu itu kok ana lombok seprapat iki duwike nggo nyambelno bapakmu. Duwike ditampani, metu pluyur. Lho ketesuk sampai sore lho ora teko-teko. Ibukane iki leh ngenteni jagur ra karuan. Nduk. Dek adikmu iki goleki ngono, Nduk. Wong dikongkon tuku lombok ket mulai ge esuk kok ora mulih-mulih ki ranjene nondi cah iki. Dek goleki adikmu. Mbak Yuning goleki lah kok layangan to cah. Dek, sampean lak dikongkon tuku lombok karo buke. Lah ndi lomboke? Meringis suni. Hi, lali. Ya persis anakmu ngono kuwi. Bu,
Paham nggih? Mulane jenengan diulangi kali Mbah Yai enten lare mati tesih alit dereng balik termasuk mati bayi bareng ngoten niku ya tetep didongakno dislameti supaya bocah cerdas lincah mergo bocah kuwi sok omben goleki wong tuane perlu dijak mlebu swarga. Sama nak tahu krungu to duwe anak mati cilik kuwi dadi celengan sok omben geret wong tuane mlebu swarga. Jenengan nak sering pireng ngoten niku to nggih? Tapi aja salah paham sampean ketekan omah di anak cilik mbok tekek gulune. Alah aku ki kurang karuan iso mlebu swarga nek jagakno amalku. Iki dalane ya iki kok. Cah iki paling kok. Ndek anak sik umur 2 tahun tekek gulune. Yuk mati-mati dhewe ra mbok pateni ngono. Aku ki suwe ra ngaji no daerah Merak. Tiba wong kene kok mundak ayu-ayu ya saiki ya. Apa mripatku paling sing salah. Gebian rumah saku kok butek-butek. Paling iki ya gara-gara akeh krim malam, akeh ngono-ngono kuwi kok malah bening-bening wong kene. Gebian buruk-buruk kok aku eling. Iya Pak Lurah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus kowe iki nak ramelo urun kok rasah cerewet to. Urun piro rasa rewel lah terus ngene perlune nyambung karo guru saniki nyambung karo kiai bu ayo to diangen-angen kula sampean ki asale ra iso malih iso ngono lho iki mau oyot sing uwit sing nyambung karo oyot mau lho kula sampean ki nek tanpa guru ya bodho elo kok lho sampean iso salat rumangsamu iso-isomu dhewe, ora enek sing ngulangi. Sampean roh najis, roh suci iki rumangsamu roh-rohmu dhewe. Ngono. Sampean mara iso salat rumangsamu iso-isomu dhewe. Kowe mara tangi cerekal Allahu Akbar terus entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek kewek-kewek. Cerekal neh entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek kewek-kewek. Rumangsamu iso-isomu dhewe marontul-untul jan jane tulik-tulik ndudut gobek-gobek kewek-kewek ngono kuwi ora nek sing ngulangi ya saiki maca Quran iso lancar kuwi rumangsamu pinter-pintermu dhewe oleh-olehmu dhewe hasilmu dhewe iso-isomu dhewe hebat-hebatmu dhewe jaduk-jadukmu dhewe kok aku yang gerurung diombeni kopi ya kudu muring-muring ngene iki. Lha kuwi ana sing ngulangi kuwi. Aja lali, Bu. Sampeyan iso wudu sapa sing ngulangi ki biyen nawaitul wudu alira pengil hadasil azwari fardhon lillahi taala. Niat ingsun wudu krana ngilangaken hukume hadas cilik fardhu krana Allah taala. Lha sapa sing ngulangine gak Mbah Yai Bu Nyai iki napa nggih? Lah iya salat sapa sing ngulangi Allahu akbar usolli fardal isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala Allahu akbar usolli fardhas subhi rakaat ngateni fardhas subhi rakaat ini gile wong ki biyen nilate kaku ya fardhas subhi rakaat ngateni ya kok tepaan subhi bojone ngateni wong ki biyen nilate kaku kok muni fardhu perlu ya to Ramadan dadi ramelan ridho ya lila luhur ya luhur wong biyen ngono Bu karepe alhamdulillahirabbil alamin ra iso andulamin wong ki biyen ana jenenge hasbullah itu Kang Kasbola Abdul Razak ya Dul Raja sing nemen ni wong jenenge Abdul Majid lho diceluk Dul Genjit tok mungkin biyen ngono bakal kipas mumet ayo lha mulane nek sampean kok sampai ngelalekno guru sampean garing sampean padha karo wit lali oyote
Ngono Bu. Nggih. Wong butuh kiai niku rame nang donya tok sampai tekan akhirat. Wes kowe bar masih apa bakal kipas saiki genti masih tukang syuting. Kuwi tukang syuting ki yo ngono kok. Kowe nek mandeg grek ya wis ngene kathik mundur rono mbok gotong rene neh, rono mbok gotong rene neh. Bar iki terus munggah nang panggung kene. Bar ngono munggah nang menara nang masjid kono. Tukang syuting kok polahe kaya pinjal. Wis mbah Telaga Waru. Terusno to ora iki? Sampai lali aku tekan ndi ki mang. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Wong butuh ulama, butuh kiai rame nang donya tok. Sampai tekan akhirat, bahkan nganti tekan swarga. Titeni Bu, wong Telaga Waru ya. Mbok menawa sok mben sampeyan ki kok sida mlebu swarga menawa sida ketoke ra sida wong kene kok kowe sampeyan nang swarga ki sik butuh kiai lho ngene iki enek sing takok ge apa kok iso ge apa saiki lho nang donya sampean apa-apa lak butuh kiai ngaku to ngaku apa besanan yang ngejak kiai dolan nang ngene besan lho kiai ini jak juru bicara. Dadi no juru bicara ngono kok opae mek gedang sak cengkeh. Onde-onde papat atos pisan. Ambek kucur wis melintur ngono kae. Ya nasibe kiai. Tem mriki lak ngoten to Pak Lurah nggih. Alah Pak Lurah yo ngono kok. Ampe besanan yo ngejak kiai dadekno juru bicara. Nyunatno anak yo njaluk dina nang gone kiai, nek ana kiai kon ndongani. Apa-apa yo butuh kiai kok. Anak loro yo maro kiai, anak nakal yo yai nyuwun dongane, anak kula niki nakal nyuwun barokahe. Suwuk kiyaine waras nakale. Lah ngono to Bu. Utang akeh le maro kiai. Yai utang kula kathah yai. Wonge wayahe nagih yai niki. Kula nyuwun dongane Mbah Yai supaya wonge mboten nagih, supaya wonge lali. Gampang kuwi, wacana ayat kursi. Ping pinten Mbah Yai? Ping 10.000 rambekan. Matek Mbah Yai. Yo ora ping pisan ae. Iki kanggo nglalekno utang. Sing diutangi lho ben ora nagih. Kowe wacana ayat kursi, engko nek pas incere mandalladzi yashfa'u 'indahu. Kuwi waca sing dawa. Karo mbayangno wonge. Mandalladzi yashfa'u 'indahu. Lurah Sunarto. Mandalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idnih. Lali Pak Lurah ra ngarah nagih. Kae metu wonten ketoke duwe utang kae. Apa praktek kae ketoke. Oh. Mbah Yai. Bojo kula curu wewet Mbah Yai. Kula di komengi ben dina. Ya apa-apa kok dicelatu. Kula nyuwun donga sing kena nggo mbungkem cangkeme wong wedok lho Mbah Yai. Wacana ki lho summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Lho niku mboten gumbungkem cangkeme kirik to Mbah Yai. Padha wae wong wedok ngomengan iki hukume padha karo Gek biyen ngono Mbah Yai bojo kula niki wis meteng 11 wulan dereng lair-lairno Mbah Yai. Nyuwun dongane supaya gek ndang babarno. Ngono. Cidokno banyu nang ngene jeding sing biasa nggih wudu santri kae. Cidokno banyu suwuk Mbah Yai, goyangno wetenge bojomu. Bayar. Nglairno kuwi jenenge suwuk pendobolan. Ya Allah. Kandhane kok. Mbah Yai kula badhe gadah damel niki kok mendunge petenge ngeten Mbah Yai ape udan. Katoke bojomu uncalno dhuwur gendeng. Karo sapu gerang kuwi lho, dekno ana latare omam. Wacana iki ngono, gebian gitu Bu. Lah, sampean ki apa-apa yo butuh Mbah Yai yo. Mulai kelahiran sampai kematian yang butuh Mbah Yai. Lho kuwi sampai tekan swarga sampean, wong isih butuh kiai. Nuwun sewu, no swarga wong ora butuh lurah, ora kanggo.
Ngapunten Pak Lurah, soalnya no swarga ki ra butuh setempel karo tanda tangane lurah. Ra payu setempele sampean. Mulane rasa engkek-engkek dadi lurah. Wong nggo pilihan modele sampai saiki kadang rong balik kok. Ya Allah. Loh, no swarga wong ora butuh polisi, ora butuh tentara. No kono aman kok. Ora nek wong gelut, ora nek wong tukaran, ora nek wong mendem, ora nek wong nyolong, aman ning kono. Tapi no swarga wong isih butuh kiai. Oh, ternyata kiai kok macam-macam karo kiai. Kiai iki jabatan donya sampai tekan swarga. Ki apa? Ayo eling dawuhe Kanjeng Nabi, ahlul jannah yahtajuna ila ulamaihim kama hum. Wis sing rewel kowe omam ndi engko tak ampiri tak critani dhewe ae. Kok iso aku ki ape ngaleh. Gem aku ngurusi wong Telegowaru tok to piye. Aku wis dinteni wong kono. Melok neh. Melak. Iki gawan padahal wis melak aku nang kono kae lho. Sawer lho tenan to. Saiki wis tok kene neh. Ra bosen tapi ya mbak aku. Oh, wes makasih. Aku sempat khawatir, jujur aku sempat khawatir. Maksudnya khawatir ki, alah paling wong Tuban wis mbelenger sampai aku. Kula sobo Tuban itu mulai tahun 2007 sampai saiki, bahkan kula niku pertama kali dikenal ceramah itu dari daerah Tuban. Awal-awal viral-virale ceramah kula niku kan ten gene daerah Tuban. Jadi kula awal-awal ceramah niku nek undangan yang Lamongan, Gresik, Surabaya niku yo Anwar Zahid dari Tuban, ngono. Dereng ngertos nek Bojonegoro. Ngono. Makanya tak pikir, paling wong Tuban wis mbelenger ambek aku. Apalagi sekarang bermunculan penceramah-penceramah baru. Jujur sih aku khawatir kamu berpaling ke lain hati. Aku nggak nyangka ternyata kamu masih tetap sayang setia sama aku. Aku kalau ngeliat kayak gini aku tambah cinta sama kamu. Makasih semuanya, I love you, I love you, love you. Alah tuwek rasa jemberi wong. Seru mana? Ahlul jannah yahtajuna ila ulamaihim kama hum yahtajuna ila ulamaihim fid dunya. Jadi penduduk swarga niku butuh ulama, butuh kiai. Kayak dene pas non donya ya butuhno ulamae, butuhno kiyaine. Ngoten. Nggo apa? Li'annahum yazuruna Allah kulla yaumil jumu'ah bi'tibari ayyamid dunya. Mergo penduduk swarga niku benjing saben dina Jumat. Wis bar kipas ganti ngombe saiki. Wis to pokoke. Bar ki engko ganti apa neh. Angger dina Jumat kuwi ana agenda perjamuan karo Gusti Allah. Kuwi jadwale saben dina Jumat. Iki penduduk swarga iki ketemuan karo Gusti Allah. Kuwi nek ketemu ngelumpuk terus didhawuhi ambek Gusti Allah ngene. Para penduduk swarga, sampean jawab dalem ngono lho ki, andare ki sampean wis nang swarga. Ngerti andare to ora sampean? Wong kene lek ngarani embak-embak atau andare? Andare sampean wis nang swarga andare. Aku tak nganggo bahasane wong Merak-Urak. Ki andare sampean nang swarga. Ya, sing ora melok nyaut dalem ora iso mlebu swarga pokoke. Para penduduk swarga kabeh. Masa penduduk swarga njemburis ngene. Ya wis ora apa-apa wong andare kok. Baleni. Para penduduk swarga kabeh. Piye kowe no swargaku kene kerasan to ora? Kowe no swargaku kene penak to ora? Penduduk swarga kowe no swargaku kene seneng to ora? Kenikmatan sing tak kena kurang to ora? Ya ora ngono jawabane kok kurang-kurang. Lah iki lebu pas ditakoni kenikmatan sing tak kena kurang to ora? Ngono iki wis tukang syuting iki ngono ne batune entek. Guling syutingmu wisan.
Mbok baterai niki mbok di tes dhisik. Wayahe penting kok kentekan baterai. Udah kluyur-kluyur njaluk baterai kancane kuwi. Aku jane ya ora pengen ngelokno tapi ketok. Halo? Pas ditakoni Gusti Allah, kenikmatan sing tak kekno ile kurang to ora? Sakjane ya pengen ngomong kurang tapi isin. Mergo kepinginane penduduk swarga niku dinamis dan terus bertambah. Pengen tambah, pengen tambah, pengen. Lah Gusti Allah ya nyawisi ae. Angger pengen njaluk dituruti, pengen apa njaluk dituruti. Tapi ki ape ngomong isin. Soale apa? Siji, saking wibawane Gusti Allah. Saking haibahe Gusti Allah. Ape ngomong iki lho mengomingkem nek jere wong kene. Ra metu, ra iso. Bu, mbah ra direken kok. Bu, uang niku nek saking senenge, saking sungkane, kadang-kadang apa ngomong iki lho ra iso metu. Nggih napa mboten? Wis ngene lah. Sampeyan seneng karo aku terang. Ya wis misale iki sampean iki ngefan ambek aku umpamane lho. Wis suwe pengen petuk. Pokoke engko aku nek petuk Abah Hanza, aku apa ngomong ini, aku apa njaluk foto apa ngene bareng tekan petuk aku tenanan nang ngarepku pet gitu. Saking bahagiane, saking senenge, saking wedine ra iso ngomong kelu. Nggih napa mboten? Kuwi padahal lagi petuk aku padahal. Umpamane pecah. Umpamane kok. Leh, apa maneh ki nang ngarepe Gusti Allah. Terus nomor loro, jane yo pengen njaluk tambah, tapi pengen ngomong isin. Mergo apa? Rumangsa wis dikeki nikmat ra karuan akeh. Kok sek penjaluk padahal sadar nek ibadahe rambut jaji wong atase wong Tlaga Waru ae. Lah iya wong aku ibadahku yo mek ngono lho, wis dikeki kenikmatan kaya ngene karo Gusti Allah kok ape njaluk neh iki lho. Isin. Soale kan aja mangkel ya. Wong Tlaga Waru kan ibadahe ra patek bejaji kok. Aku takok saiki, nek sampean tersinggung misalnya tak lono ibadahe ra bejaji. Ibadahe sampean sing betul-betul bermutu, berkualitas apik tenanan, ibadah apa? Ayo ngomong cucukmu ngomong. Loh ya ibadah rasan-rasan malah. Nek kowe ngandel aku. Ngandel kuwi bermutu, berkelas nek kuwi. Jajal ibadah apa? Salat bel. Aku ra ngenyek. Wong Tlaga Waru nek salat 99,9% ngelamun. Gini apa mboten? Iya. Aku yo iya. Aja rame-rame. Rumangsane sampean nek wis ngene iki terus salate iso khusyuk mbel. Ra ngandel. Padha wae. Kadang wis dikhusuk-khusukno. Usut. Allahu Akbar. Kabir walhamdulillah. Udan terus. Mulai Allahu Akbar lagi berarti garam ambek pakane. Allah liman hamidah guwak pupuk tenan iki lho. Wis ra karo-karuan lah ngono kuwi. Lho salat model apa jajal? Lho terus ngono kuwi alat timbangane ngono rasa salat ya aja ngono. Ya terus dilatih kok suwe-suwe khusuke mundak satik, khusuke mundak satik. Ngono lho Bu maksude. Nggih. Mun ra apa-apa lho koyo ngene iki selawatan nang gitu terus muanteng eling Kanjeng Nabi. Dak ra ngandel. Kawitan gila hukur iya kawitane menit raqat aina ya syauqan ngelirik kayak kok buning ya kayak ngono banyu sing bening doa. Halo
Jajal saiki apa ibadahe sampean sing betul-betul bermutu berkualitas apa jajal sedekah piro sedekah mle piro gelek ene wong ngemis Bu nyuwun sak welase no emper omah melas ra karuan lho wonge nyuwun sak welase no rene meneh enten mboten sing ngoten niku kuwi lho kudu ngireng lho penggaweane ngono kuwi. Wong ngamen iki lho wis karuan sopan. Permisi, lagi diunekno greng prei. Balik langsung cengkelak. Rasa guyu penggaweanem yang ngono kuwi. Ayo jajal, apa sing bermutu berkualitas? Zikir. Tahlilan sing nang panggung iki lho sing nang panggung. Tahlilan berkate gede ya sumpah. La illallah berkata cilik kepengnya penggaweane moden logo waru yang ngono kuwi lah ra trimo ya wis kok nek sing ngundang wong sugih berkata gede ngono kae ila hadratin wa ila hadratin summa ila ruhin al-fatihah. Saya ngundang wong randuwe berkata gepeng patekah. Lah ibadahmu sing bejaji ku lho dijal. Apa doae to? Lha wis dikai kenikmatan ra karuan karo Gusti Allah, sik ape ngomong pengen ngomong kurang. Isin. Akhirnya mereka hanya saling pandang. Jadi padha penduduk swarga ki mek delok-delokan. Wasen-wasenan nek ciri wong kene, ngerti wasen-wasenan? Wasen-wasenan sak kancane. Terus sampai jawil-jawilan. Beb, ngene sampean kurang apa, Beb? Terus Habib ngomong, "Widodariku kuru-kuru. Aku pengen widodari sing semok." Apa-apa ngomong ya wedi. Palura. Pengen. Aku pengen duren. Tapi rawani ngomong fayal tafituna ila ulamaihim. Akhirnya mereka menoleh kepada ulamanya. Akhirnya kondo kiyaine, engko kiyaine sing matur nanggone Gusti Allah. Terus kayak Pak Lurah niki benjing jawil Mbah Yai Masyuri. Mbah Yai, kula pengen kerupuk upil swarga. Lah kok Mbah Yai Masyuri matur, ya Allah Gusti niki Pak Lurah Suwarno nyuwun kerupuk Sunarto, Pak Lurah Sunarto nyuwun kerupuk upil. Sing matur Mbah Yai. Gua terus modine ngomong, Mbah Yai, kula pengen legen swarga kok. Mbah Yai Masyuri karo Mbah Yai Mustajab matur, ya Allah niki moden Telaga Waru niki nyuwun legen. Dadi ngene ya, kiai niku dadi tukang menyampaikan aspirasine penduduk swarga nanggone Gusti Allah. Mulane kiai-kiai niku benjing dadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Swarga. Tukang menyampaikan aspirasine penduduk swarga kok. Mulane ngapunten nggih kiai-kiai, ning donya ora dadi DPR ya wis ra apa-apa, ra patheken. Alah DPR donya ya ora patek jelas padha karo lurah ngene iki ra patek jelas. Nang donya ora dadi DPR ya wis ra apa-apa. Kok DPR donya 5 tahun kok. Sok mben no akhirat. Jenengan-jenengan kiai-kiai niku insyaallah dadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Swarga. Ngono. Mulane sampeyan butuh kiai iso mben ngene akhirat. Kowe modele kok kaya ora ngandel ngono to Bu tak omong. Mesti ana sing batin ngene, gek mangkok. Ngapik-ngapikno kiai. Lha iki pancene sing dikholi kiai, Bu. Umume kiai niku lak apik, umume lho ya, umume. Aku ngomong umume, kok mbok bantah ya ora kabeh. Aku sapal lambene wong Telaga Waru wis do lecek kok. Umume, Bu. Halo? Kan umume kiai niku kan apik, umume.
Mbah ra direken aku ngomong. Lah mulane ngeten iki. Kula iya terus sampai jam piro? Sampai subuh. Tenan. Sampeyan sanggup nek kene sampai subuh? Ya wis nek kene sampai subuh sampai Habibe aku tak ngaleh wek. Penak men ke. Ngoten niku mulane wis muga-muga kabeh niki diakoni dadi santrine Mbah Yai Mustajab, dadi santrine Mbah Yai Ali Masyuri. Paling boten pikantuk barokah. Ngoten Bu nggih. Nggo persiapan kula sampean sing wong bodho-bodho ngeten iki. Lah sakniki astagfirullahaladzim. Sing perlu kita pundhut pelajarane. Kok kiai-kiai mbiyen niku kok nganti berhasil sukses leh ngemong masyarakat, leh ndidik masyarakat. Soale ngeten Bu, niki bedane sing saiki karo sing biyen. Sing biyen niku pertama nganggo metodene Kanjeng Nabi. Bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Nek mulang, nek ajak-ajak niku dengan bijaksana, dengan arif, dengan santun, penuh kelembutan. Nek terpaksa lagek wajadilhum billati hiya ahsan. Mujadalah iya, tapi ngangge cara sing paling sae. Bu. Jadi lek ngulangi masyarakat niku mboten ngangge kekerasan, mboten gontok-gontokan, mboten lok-lokan, mboten, tapi dengan santun, penuh kelembutan. Kayak meraktekno ayat Quran wal yatalattaf. Berlemah lembutlah kamu dalam beragama. Dikongkon sing alus wa bima rahmatim minallahi lintalahum. Dikongkon sing alus. Soale walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik. Nek awakmu kosro, wangkot, kasar, kereng, masyarakat malah do mblayu, menjauh darimu, ra gelem manut. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya. Mulane Islam nanggone Indonesia iki luar biasa, Bu. Lek nyebarno niku mboten enten ngangge kekerasan niku mboten enten. Soale Islam ten Indonesia niki ditegakkan, Islam ditegakkan sebagai rahmatan lil alamin, maka syariat dibangun dipadukan dengan adat istiadat, budaya, pakulinan. Aku takok, adat budaya niku penting napa mboten? Penting. Barang apik niku lho Bu, nek ora cocok karo budaya dadi kacau. Ya Allah, kok ora patek direken ketok ya aku. Ngono kok ngajak sampai subuh. Barang apik niku lek mboten sesuai karo situasi kondisi iso kacau kok Bu. Contoh ayat Quran niku mboten enten sing elek, sedaya sae, mutlak saene, mutlak benere. Nggih napa nggih? Tapi nek ana ayat Quran diwaca mboten sesuai kondisi, iso kacau kok Bu. Misale iki enek acara resepsi ngantenan. Kae ngantene wis lungguh nanggone kuade. Ning dekor iki lho wong kene nek ngarani no dekor. Tamu-tamu wis do teko. Acara mulai terus MC ini ngomong, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, para tamu undangan yang saya hormati, kita sama-sama menyaksikan kedua mempelai sudah bersanding di pelaminan. Mohon didoakan semoga keduanya bisa membina rumah tangga yang sakinah, mawaddah, rahmah dan barokah sesuai firman Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut. Niki ayat Qur'ane salah napa mboten? Mboten, ayat Quran kok salah. Ayat Quran ini orang salah. Sing salah niku kondisine. Wong ayat pengantar jenazah diwaca nggone acara nikah. Ngono lho Bu. Mulane adat iki penting. Paham nggih?
ngucapno salam sae napa sae? Banter to, sae napa sae? Oh, sae. Tapi ndelok-ndelok. Ya nek salame MC sambutan ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pidato beda meneh ceramah kaya aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beda meneh. Lagi nek sampean petuk kanca tengah dalan yo salame, assalamualaikum, beda meneh to. Halo? Namu. Nek namu nggone wong yo assalamualaikum ngono. Namu nggone wong salame kaya apa pidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora elek salame. Adate sing ora pas. Paham mboten? Ya, aku apa ceramah dengan salamku kaya penyanyi misalnya. Halo, selamat malam semuanya, apa kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buyar jamaah. Abah Hanza bento saiki. Apa salah salam saya? Ndak. Salah adat. Ngono lho, Bu. Iki nek cara nggen kula ceramah ngaji ngene iki adate. Ya disuguhi kopi, ya jahe, ya iki tambah dikei klengkeng iki lho njajal. Mosok wong ceramah dikon karo mangan. Piye karepe panitia? Tapi wong adate kene ngene ya wis. Wes sing nomor loro Bu. Ngapunten. Jadi keberhasilannya, kesuksesannya niku mergo nganggo uswatun hasanah. Nyontoni, rame ngomongi tok. Jadi mboten namung ngomongi tapi nyontoni contoh konkret keteladanan yang sangat prima. Mulane nasihat-nasihate mandi, pitutur-pituture ampuh. Soale sing diomongno ku ya dilakoni. Kadang-kadang nek pidato ra penak, nek ngulang ngaji ra penak dibanding karo sing saiki ya lha ya penak sing saiki satoke. Kiai gek biyen kadang nek pidato ra penak dirungokno. Tapi mancep nang gone jamaah. Soale apa? Ora mek ngomong tok. Dilakoni. Para bapak, para ibu supaya dirahmati Gusti Allah nek dalu salat tahajud nggih. Lho ngono ku sing ngajak-ajak tahajud mboten nate ninggal tahajud. Saiki nek pidato yo enak kok. Ayat Qur'ane metu. Mari kita kerjakan qiyamul lail, salat tahajud kalau ingin diangkat derajatnya dunia akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ciri utama orang soleh yang dicintai Allah itu adalah qiyamul lail. Dia istiqomah menjalankan salat tahajud. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Tapi sing ceramah dhewe ra tau tahajud. Wonten napa mboten? Wonge teko nondi wonge? Sapa ngomong nyekeli mik? Matur suwun, matur suwun. Nek kiai biyen ayo nek enjing salat duha kersane uripe barokah. Lho ngono ku sing ngajak-ajak salat duha niku mboten nate telat salat duhae. Mulane mandi. Kiai gek biyen Ibu. Midatoni wong nakal 20. Wong nakali 20 nakal kabeh. Dipidatoni 5 menit dikongkon insaf. Sesuk sing sadari 19. Sing nakal karek sitok tok. Akhirnya wong 19 sowan. Matur suwun Mbah Yai, bala kula sing nakal 20 sakniki sing waras 19, sing nakal kantun setunggal Mbah Yai. Mbah Yai ini santai, rapopo kuwi. Sing sitok jarno kuwi, nggo obong-obongane neraka kok kuwi. Lho neraka ya butuh obong-obongan kok. Nek ora ana ngono kuwi ya ora mekan nerakane. Wong 20 nakal dipidatoni rasuwe 5 menit tok, sesuk sing 19 waras. Saiki eneng wong 20 nakal dipidatoni Anwar Zahid 2 jam, sesuk sing nakal dadi 21. Soalnya ketambahan sing pidato. Ngono lho bedane. Jadi
Masya Allah, ilmune betul-betul diamalno bu. Duwe ilmune sholat diamalno tenan. Rata-rata kiai biyen niku nek nglakoni sholat kathah banget. Bu, mulai nek imam mujtahid malah sedina suwengi sholate ora kurang teko 200 rakaat. Ilmu diamalno. Ndak saiki ora kok pinter-pintere pol. Ngajine pinter, sekolahe pinter, ujiane bijine songo-songo kabeh. Ujian nahwu bijine songo, ujian fikih bijine songo, tauhid bijine songo, tapi sholat subuhe jam songo. Sholli fardhu subhi rakataini mustaqbilal qiblati qarinan lillahi ta'ala. Lah ngono. Halo? Diterusno ta ora iki? Ya Allah ya Karim. Lah, jadi metode sing gampang niki maringi contoh, praktek, terus gaya niki mengetotkan. Mengetotkan itu apa ya? Mengintili ya. Mengetotkan dan mengintili. Senengane masyarakat ki apa ora langsung diberantas mboten, tapi kok diisi nilai-nilai agama. Ngene lho Bu gambarane. Wong gek biyen kan urung doyan ayat Quran, urung doyan hadis, urung kenal kok. Sik urung kenal wong sik klenik, sik gugon Tuhan, sik kejawen, sik bangsane Purbakayun, Darma Gandul, gandule Kang Darma. Sik bangsane klenik ki ya apa toh ya nyi Basingah, nyi Blorong, nyi Roro Kidul, nyi Roro Lor, nyi Roro Kulon, nyi Roro Etan, nyi Roro Tengah, nyi Roro Pojokan, mak lampir nini pelet grandong wa ala ali washabihi ajmain. Ya Allah, cek bangsane ngono-ngono kuwi kok. Uy lagi langsung dituki qala ta'ala bendal qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ora doyan sean, aja dipeksa. Lha wong urung gelem nampa kok dipeksa. Iki malah ndadekno wonge nolak Quran, nolak hadis. Iki sing ngetokno sing ora cerdas. Halo? Mbah paham to ora iki diomong ngene. Ibarat ngene lho. Eneng wong ki ra doyan duren. Wong Telaga Waru mriki enten mboten sing ora doyan duren? Nah, kuwi jenenge ilat kere. Duren ki panganan sing regane larang, buah high class regane larang, ra doyan. Tapi nek ngerokoti dondong tek rong bojok, kuwi jenenge ilat kere. Eneng ki wonge kudunge coklat ki. Anggur Amerika ki gaber panganan apa senengane juwet. Jenenge ilat melarat ya ngono kuwi. Eneng ngono kuwi. Sate iki ora doyan. Tapi lek ndas greh entek akeh. Cetakane ilat iki kleru cetakane ilat kucing. Nggih. Bu, kadang wonge duweke akeh, wonge sugih. Tapi cetakane sing ra pas. Lha nek wong ditumpakno mobil apik no di AC tambah mendem. Iso mutah-mutah. Ngono ku ditumpakno truk iso suwehat. Guyang guyu. Lha kuwi jenenge balungan kere ya ngono kuwi. Neng ki wonge saiki kipas-kipas kok. Mbah diterusno ta ora iki? Eneng wong ra doyan duren. Lah sampean pengen supaya duren ki dikonsumsi, supaya duren ki dipangan. Nek wonge ra doyan, aja mbok tuki lan-lanan rupa duren. Ya ngamuk wonge, mambu tok muntah-muntah kok mbok tuki duren. Iso-iso wajahmu diasap duren ambek wonge. Aja ngono carane. Mbah bakul ya. Tak pengen golek duit deh. Asline ngene iki ya ora oleh jane.
Temen nek dodolan nek wayahe ra ngaji ngene iki. Mengarepku pisan. Nama tuh mencoba. Mboten napa-napa sakjane nek wayah ngaji ngeten iki sadiyane ten Jawi. Kok jamaah mawon nek pengen tumbas ngalahi medal kersane bakule mboten melangkah ngeten iki. Pon. Ana wong ra doyan duren. Taman pengen supaya duren kuwi mlebu awake dikonsumsi. Aja mbok tuki rupa duren. Ngamuk wonge, mambuhe kudu mutah kok. Ngono lho. Lah wong rong doyan ayat Quran, rong doyan hadis mbok gelen nibi ngamuk tambahan wonge. Iso ndadekno ayat Quran hadise diremeh-remehno karo wong kuwi. Dosa sampean. Sampean sing salah. Wis ngerti nek wong ora doyan mbok tutuki. Lah piye carane? Le aja rupa duren ngono carane. Diolah dalam orkestra bentuk yang lain. Misalnya wong kuwi senengane kok roti, gawe roti. Gawekno roti, jladreni, tepung bahan-bahane roti apa? Ana glepunge, ana telure, ana apane kuwi. Nah, campuri duren, sathek-sathek. Jadilah roti rasa duren. Tokno wonge, engko alon-alon wonge doyan. Kok enak ya? Keenak ya gawekno roti neh kandungane duren ditambahi. Kok enak ya? Kok enak ya? Suwe-suwe engko wonge doyan duren. Paham sampean? Alon-alon ngono. Lah nek bocah cilik ora seneng roti, senengane es, gawekno es krim. Es krim rasa duren sing asale cair ra doyan, pelan. Suwe-suwe engko doyan. Lek wong biyen iki urung doyan Quran, urung doyan hadis kok. Senengane apa? Senengane gendeng-gendeng, senengane tembang-tembang. Ayo gawekno gendeng-gendeng, gawekno tembang-tembang. Yogyaniro kang para prajurit. Penak ra penak ya ora laris lambemu. Sangkingane omah aku kuwatir nyanyi iki. Ana wilayahe dhewe-dhewe kok. Lho, gawekno ngono sik. Apa to senengane? Turi-turi putih. Lah kuwi karyane Kanjeng Sunan Giri. Asline ngono kae. Turi putih. Moh. Lho ngono kuwi. Lah disuguhi tembang kok senengane tembang kok. Urung seneng Quran, urung seneng hadis, aja mbothoki Quran, aja mbothoki hadis. Tuki tembang. Lah, ibarat mau senengane roti, tuki roti. Di dalam roti iki kei duren, ada kandungan durennya. Di dalam tembang itu sisipi nilai-nilai Islam, diisi nilai-nilai agama. Sloku batok ela elo. Kok iso tung-tung mungso? Lho. Akhirnya digawekno tembang ngono kuwi, Bu. Ana cublek-cublek. Jajal to, ayo cublek-cublek. Kuwi kok ana kandungan nilai-nilai agamane. Akhirnya disuguhi tembang-tembang ngono kuwi. Cublek-cublek. Gundul-gundul. Ayo nyaut to sayang. Sluku-sluku, turi-turi, ngono kuwi. Tapi nang jero tembang kuwi ana nilai-nilai agamane. Akhire ngomong do iso nrimo. Wong dinyanyekno seneng kok. Nek biyen asline lagune kan ngono. Turi pote, lagune ora ngono sih piye asline Pak Lurah? Turi putih ditandur ning kebon agung. Turi putih nadane Sunan Giri ngono ki piyen. Nah, karo wong-wong saiki kan dimodifikasi. Turi putih deng turi putih deng ditandur ning kebon agung toplak. Mulane sampai eneng iku. Ngono-ngono kuwi. Bocah saiki kan ngono to, Bu. Ben menarik,
wong-wong iki ben ora sepaneng. Jajal sampean dijak sholawatan karo iki murni sholawatan. Mari sama-sama kita baca sholawat nariyah. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bil uqad wa tanfariju bil ghurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bil raghaib wa husnul khawatim wa istazkal wa ma paling sing melok wong 10 ngono ae. Ra ngarah sampean nek sing teko. Jajal praktekno Beb. Jajal. Jajal nek Allahumma sholli sholatan ono plak ketoplak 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 ketoplak. Lah kuwi senenganmu kan ngono terus tanganmu ngene. Kowe ra apa-apa ngene-ngene sing penting sopan apik. Aja nemen-nemen sampai dodomu ndul-ndul kowe. Kowe ki wedok dodomu ngene-ngene iki rumangsamu kondisikan iki. Yo 9:30. Lho piye maksudnya kok belam-belome? Lho ngono ya kuwi gayane kiai-kiai mbiyen mulane Islam terus tersebar dadi mayoritas wong Indonesia memeluk Islam mergo carane apik Bu iso ngemong nang gone masyarakat. Ngene le eneng wong ra doyan daging sapi enten apa mboten? Ilat melarat. Senengane ndas pindang. Lha kuwi nek pengen daging sapi dikonsumsi aja mpotuki daging sapi wong mambuhe mutah kok mendem. Diolah jajal gawe pentol bakso kei daging sidik-sidik enek lho wong daging sapi radoyan daging wedhus radoyan pentol bakso entek telung rombong enten apa mboten ngoten lho ya tenan to kudu ngono kiai iki kudu cerdas ora kok haram titik haram syirik alah ya buyar nunggu wong-wong mulane Mbah Yai Tajab Mbah Yai Masyuri iso ngomong masyarakat ngene iki ya mergo ngetutno. Wong Tuban nggih pian senengane tayupan. Lho iki ora langsung diharamno gak, rapopo Pak Inggi, kula badhe ewoh, kula nanggap sindir rangsal napa mboten. Oleh sire tinggine, aku ya seneng kok. Halah nggih pian tukang kalungan sampur sapa? Atik ra ngaku lho. Allah langganane sindir piro ae. Rapopo lho, Pak Lurah kudu cerdas. Rapopo lho, masyarakat iki ditutno ngono sik. Tapi kok aja ana sing mendem ya. Lah alon-alon diberantas kemungkarane alon-alon, keseniane dilestarikan. Ndak apa-apa. Ngono kaitane. Ya pengajian ya sindiran. Kawitane. Lha engko suwe-suwe masyarakat kan iso memilih dan memilah dhewe to. Ngono Bu, gaya dakwahe kuwi. Ya, wis 9:30 manut